Ingin DKI Mori atau bendera ini kalau dijelaskan ini kan Mon, ayo ngewae ngangkat ben ora kelangkaan piye. Oh, Kayak ndi Kang? Geser ngalor yen ngalor mawon ya. di apa? di Bandali mak golek nganu apa usuk apa sih Kang? Aja nglakai lho Gus Pepi. Aja nglakai. Iki wis disrenani iki. Dan mau ya. Heeh. Reng apa usuk apa lho. Oke pun aku arep paturan iki. Yo jangkat. Kim. Aman. Iya, wis kene aman ra kelangkaan. Kula Pak. Pun. Nah, Pun. wis aman. Wis. Merah putih Gus.